Awas. Ya. Bapak Ibu ingkang wonten ngajeng kaaturan lenggah nggih Bu, kersane ingkang wonten wingking ketawis. Yo. Awas hati-hati. Ayo, ye, as, kita, alon-alon sing penting kelakon. Ibu-ibu, adik-adik ingkang wonten ngajeng monggo kaaturan lenggah kersanipun ingkang wingking menika ketawis. Lho. Hati-hati. Adik-adik rada pinggir. Ayo adik-adik semangat. Awas. Adik-adik. Selamat datang buat para tamu undangan yang barusan hadir. Monggo segera menempati duduk yang sudah tersedia. Terima kasih matur suwun. Selamat datang buat para pengunjung dan pemirsa Puri Budaya. Terima kasih luar biasa. Ayla Audio Production dari kawasan Gesingan dan juga Penyu Motor.
Saos panglipur dumateng panjenengan sedaya manika jarananipun buka campur sari budaya ingkang pentas wonten duka kendhawa monggo sami mirsanono campur sari budaya Prawarga monggo sami midhangetno diarani campur sari budaya pimpinane panjenenganipun Bapak Supaji Ramyarso monggo sami midhangetno menika atur panjenengan sedaya kula padha rungokno campur sari budaya gajali lah gajali ayo nah masuk
luar biasa. Ayo. Ayo. Os. Ya. Hati-hati. Terima kasih Baucos. Yo, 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 yo. Hey, yo. Os. Ayo Ger. Ya. Oi, semangat. Os. Yo. Orang-orang menjengir. No. Ya. Hati-hati. Ayo. Yo. Hati-hati. Yo. Ayo. Aila Audio, Mas Ripandi, terima kasih luar biasa. Ae. Ya. Ae. Ya. Ye. Pak Samulan, Sugeng Prabu, matur suwun. Oke. Mas Kayu, terima kasih. Ayo, ayo, rame-rame bebarengan nindakake olahraga anggayun kasarasan mrih sampurnane jiwa olahraga mriyat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur pranyata nyantosani sesanti rahayu olahraga rahayu. Ayo Del, nyambut jaya. Ayo.
Maturke sugeng rawuh dumateng panjenengan para tamu undangan sedaya. Heeh, karo Ben Laren bocahe, bocah bagus-bagus kuwi. Iya, monggo dipun aturaken. Sugeng rawuh. Nggih. Nggih kula aturaken sedaya rawuh nggih kagem para tamu undangan Allah. Bisa mulai ini dilanjut? Ah, dilanjut ae wis ya. Janjane.